saben bengi nyawang aku bawa kue jenggleng. Enggak, aku wis bawa kue jenggleng. Aja ding. Awas. Awas. Awas yo. Ayo. Awat. Mboten nyolot kok malah pindah geger. Demen tau mumbul diokoli. Terus Pindah mburi kok. lah iya to. Adine dari gue endi susuku. Ya ora ngono juga. Sing bojo tukang keyboard no. Piye kesaplok. Kecipratan. Yen memajang dek amung karo Janur kuning. Untung imbang abote ngono lak iso geblak mburi aku mau Dik. Oh iya, apik kuwi. Kuwi dadine ngarep mburi imbang kok kuwi. Jos. Aduh kecepet. Ora iso tangi. Lah. Oh iso tak kira ora iso. Kembang wae weton guna Blak gentung. Terus masuk angin deh. Alah. PPO. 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 Oh, gunaku deledek tulisane tadi. Temu maca lho kurang bener. Aja kaya ngono ki. Aku wong ora tahanan kok pameri kaya ngono. Masa ora tahan? Aku mameri iwan kok ya, Pan. Gentung. Wis diweling to karo Pak Ustad. Heeh. Nek wis ngisamke utawa wis sunatan kuwi ndang gunakno. Aja kanggo ngene tok. Apa kowe ero? Dinggo apa ora iki ero. Wis tak kandhani kudu ngurangi dosa aja tumbas terus. Aku lho petuk ning etan lapangan nggih. Karo Pak Lurah. Heeh. Apa? Ora ngopo-ngopo ya pas lewat papasan ngono lho. Oh, silaturahmi. Pak Lurah ngeterke Iwan. Wah. Lah, kok gek kenalan kencane lho kowe. Aku pas spray kae. Dadi ora kepethuk aku. Ya, magaran. Pacitan sarwi Kowe rumah samu apik to? Apik lah. Tak cilik-cilik lho. Angkangnya empik. Bokonge apik. Apik dong, bisa bergerak. Ini sing ngersake caping gunung Mbah Kakung ngene iki. Mbah Kakung sing niki. Nah, menghadap ke sini. Ngene terus. Coba duduhono, Nduk. Goyangan pantate kaya ngapa, Nduk? Ini goyang gempa bumi, Kong. Ngetno kuwi. Mengke tekan iki goyang tsunami kok bengi ya, Kong. Mbah. Iki apa? Kecepet. Kok diremet dhewe? Ora mosok diremet to.
panas udan Janjine piye Mas janjine kepiye jong esuk-esuk jong mepet-mepet ora tapi ora ya wis asine kok cedak iki ngecir awan lho iya ngelirik tok ngelirik sithik ya ora apa-apa to Dew panas udyan aling-aling capek gunung ayo Dik wah masa reo kan wes para tamtama lumangsana kita turun ke wanita setengah tua monggo ambil Dik ah Ngono ya ngono ning ya ora dibrokke to. Mosok wanita setengah tua dibrokke wong ngene mangsane. Lah aku dandan lho Kak Dek ingi lho ya. Ah! Aduh. Aduh. Ini deh. Aduh, tolong. Kowe sapa? Kene kendi. Iki ana kendi. Nek pedan. Nek pedan. Piye iki sapa ki? Aku rene melu ndongake gone Ari Istana. Sing nggelar tasyakuran wali madelake kah muga-muga lancar ya nduk. Terus kowe rene arep ngopo? Ngomong karo Ari nduk. Bathuke Jepang kok nemplek atusan ewon. Mas Ari. Ya ampun Mas. Estu Mas, panjenengan tindak mriki Mas Ari. Mang beto sangu Mas Ari. Sarate niku Mas Ari, mesakake lho iki nganti mengke-mengke lho Mas. Mas Ari pinarak mriki Mas Ari, monggo Mas Ari. Iki saya tenan ora arep metu iki. Aku urung arep bali nek urung ketemblekan atusane Nduk. Tak dongake muga-muga Mas Ari sak keluarga diparingi sehat bakas waras sing do golek rezeki sing gampang sing barokah akeh ya Nduk. Lah iki ya ampun. Lah kok Mas Ari? Aja kapusan lho.
Siji, loro, ora atusan ora apa-apa penting genep. Papat, 5, 6, 7, 8. Lah iki akeh banget iki. 3, 4, 5, 9. Kurang 10.000. Wis digenepi. 12, 13, 14, 15, 16. Gus salah. Bali! Wah. Ayo, tani. Bae-bae tak apusi. Masa aku kelebon ya ora mungkin ya. Aku ndak bengi keleboni kok kelebon. Aduh, aku kelebon. Barjo, makasih. Mbah, aku kelebon, Mbah. Aduh, kelebon. Wow, enak sekali. Masa ngono, respon kelebon. Oh. Nggih, matur suwun menika Bu. Mbah. Mas iki mosok kelebon dikeki 2.000-an meneng bae. Ah, demit ngalahno. Gragas wis jenenge. Nadyan wadon sarta lana. Inumane banyu turutan sing digadan biyen ninggal janji ning saiki apa lali syukur bisa nyawang gunung desa dadi
raja dene ora ilang gone padha lara turutan sing dikajang biyen ning janji ning saiki apa lali ning gunung tak jandangi saka tarik napas. Ayo tarik napas sih. Tarik napas. Tahan. Sik, sauntara sik ngono lho, Dik. Tarik napas, tahan ora plentas-plentus lho. Iki sing panas iki udah wetengku. Ngisore. Iya. Iki lho. Oh benik ya, ayo. Kur. Si, ro, lu. Sokor. Sing bener. Iki streming ora ngisen-isen ke Iwan Nada lho, campur sari apik lho, Dik. Siji, loro. Suara siji, suara loro. Oh iya. Ro, lu, si. Sokor. Oh, sik to suara loro iki sing turut. Sepeda Mas. Oh ya. Ya. Ayo. Ro, lu, si. Sokor. Bebau dindingannya keliru. Model sik dulu ya. Ayo. Aja. Ya, masuk. Tes, tit ya. Ro, lu, si. Nganggo ukara tadi. Sing biasa Mas dipindang tetap lah. Si, ro, lu. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lapang Kung dawuh saking panjenengan sampun kalau estoaken muga-muga kenging kangge sami saya. Amin. Kakung sedanten mawon diparingi sehat bakas waras nggih nggih. Caping gunung ki lagon mbah-mbah dhewe mbiyen nduk. Nggih leres. Ibarate pepayung saking Gusti Nyamur Beng Dumadi ya tolak balak ya nyingkirke barang sungkerta. Kaya awakmu ngono ki, Dik.